Nggih, wilujeng dalu mak sange Yulimbo. Wilujeng dalu selamat malam ketemu baru malam hari ini. Alhamdulillah. Niki pun duang kula mboten panggih jenengan. Lah yo nembe niki kok Nembe niki ta? Nembe niki. Derek tepangan nek ngoten. Derek tepang Gladiwano, sinten naminipun Mas? Kula Cak Yon. Weh, kok Mayar ya jenenge ya? Cak Yon ngaten mawon. Biasa. Nggih, heeh. Mas Yon kula biasane timbali Cak Yon ngoten. Oh, nggih. Ya alhamdulillah nembe niki panggih mugi-mugi iso juju nganti sumben. Amin. Mas Kemet, sik Mas Kemet. Nggih, iki duduk sing mbok pacaki vampir ning Purwosari ku ya, nggih. Duduk ya? Oh, senes yo beda. Kowe nganggo sepelan sapa nek? Kok gonta ganti Mas aku Tak ganti wis penak aku lho. Lah nika kulite mon rothok lah anakne. Angger kulite ngotok ganti. Ganti. Kuwi apa wit apa piye to? Golek sing murah Mas. Lah nggih, Nggih. biasa dibeli itu nggih kula niki kok. Nggih. Kula pun manut pun saestu niku. Ngaten nggih. Nggih, niki Menjalin tali silaturahmi sowan wonten ngarsanipun Pak Kades. Pak Kades Pak Iswantoro. Nggih. Nyuwun sewu. Saderengipun Cak Yon menika pidalem saking pundi? Kula nggih sami kalian niki Bojonegoro. Bojonegoro. Nggih, jenengan kan Kades Mas Gomet ngasta wonten pengajar. Boten pun medal guru to. Nggih, pun metu. Medal apa didake? Metu dhewe. Metu dhewe. Jeneng aku metu dhewe kok. Malah paling dipecat ya. Ora. Pun medal. Pun medal. Nah niki tasik Mas Gomet Oh, masih guru ya? masih tasik menika. Oh, tapi jiwaku tetap pendidik, Mas. Nggih to, malah saniki dados garang sing kondang. Amin. Ben dinten kula angger dalu ningali lepe jenengan, Mas Akbar terkenal. Nggih, streaming Mas Akbar wassalam niki. Wassalam jengkulmu. Syahalam. Ah nggih. Kok wassalam? Salam. Semalam Sawira ketemu lho tadi. wis pirang puluh tahun to. 16. Suwe men itu. Lah Mas Akbar iki ndalang tahun piro kok 16 tahun. Heeh. Rumah saniki Mas nggih. Nggih. Tanggapane nek gak kleru Pulang Sawal iki 40 piro lho Mas. Lho bengine kok 30 kok. Tanggapan 40 ki jane melok bengi ndi kok. Lho, oh gak sing bengi iki enek 38, Hah? sisane kuwi esuk ngantek jam 8 tok. Oh. Kuwi ya wayangan. Yo gak ngono. Lha kok. Komayangan oleh 40 dina mboten kula wis sak murpate mawon. Lah nggih alhamdulillah panggih teng mriki nyatane ya tenang Mas Akbar gak tau ketemu ya tasik enem. Percaya ta. Berbakat sik ganteng kaya lha kowe ngomong mau ning kuwi. Nek gantenge aku ora omong, nek gantenge ya standar ngono. Lho, Jamput. kowe menyek rumah sane piye Mas Akbar. Lah pancen ganteng aku to. Potonganmu kaya suwun arek dadak. Lah mau takoni ibu-ibu sing ngarep ganteng ndi aku ambek Akbar. Lah anu disurvei. Nggih, Survei. nyuwun pangapunten niku warga Ketawang. Nggih leres nggih. Ketawang ayo. Ketawang niki ibu-ibu antusias teng ngajeng piyambak nika komplit ret. Ganteng pundi Mas Akbar kalih Mas Gomet? Sinten Bu? Oke. Dah. Kok iso oke lho jare ganteng kamu jare. Ora masalah tak buktekno sing penting. Lho. Nek pancen ganteng kono, Iya. aku wis payu dhisik kono go. Berarti kan ganteng aku. Nuwun sewu Mas Akbar jenengan apa dereng kagungan garwa nika? Ah, sopo sing gelem? Ini yo ora apa-apa. Iki yo sithik nyelengit lho iki. Terus biasa niki kula mboten Sithik nate. nyelengit to. Kok iso ngarani sapa sing gelem romansane lho? Wong masyarakat Ketawang wae survei ganteng Akbar lho. Lho, Ganteng tok gak cukup rumah tangga lho Mas. Tak omongi lho. Karena Mas nganten Mbak nganten niki, niki kan ngunduh pelem. Udah mantu. Udah pelem yo ngeplok wis. Ngunduh mantu to. Heeh. Mas sinten kare Mbak sinten? menika Mas Mas Fanda. Panda kalih Mbak Vina. Ora cukup gur ganteng tok. Lah terus Sing penting eneng lanang eneng wedok. Lagi dadi. Lah ngono. kok syaratnya wong rumah tangga pengen omah-omah nikah kuwi Tanggaku kan ganteng eneng 10 luwih ya gak payu-payu. Kuwi mergo wong gak nekat lho ngono lho. lah syaratnya nek pengen ndang rabi piye? Lho, nek aja wedi ora duwe apa-apa, aja wedi tanggoku langsung nikah. Bar nikah apa-apa saiki ndi. Alhamdulillah. Sik ngene iki berarti aku padha karo ngangsu kawruh nyecep ilmu sadurunge aku sok rabi ning Mas Komet sik. Lho, Iya. iya no di sana. Wah, modelnya kayak tagak mic ngono Kak. Lho, diakui maupun tidak iki real. Piye? Omah-omah piye? Saya sudah mempunyai 2 anak.
Dua anak, cewek Iya. cowok, cowok cewek, cewek cewek, cowok cowok. Aku seneng cewek-cewek, Mas. Lho. Anaknya dua cewek semua. Nggih. Nih. Cewek-cewek. Nek cowok-cowok aku gak pasti seneng, Mas. Ya ora kaya cowok nggih Mas Akbar. Nggih no cowok. Anak lanang kuwi di sekolahno dadi sarjana seni contone Mas Akbar. Nyatane saiki yo terkenal nyambut gawe yo penak. Ning wedok iki luwih gemati. Gemati wong lanang, Met. Aku gak seneng wong lanang iki angel disapih ya angel. Sik to, ning ndi iki gemati wong lanang. Nah, angger pernikahan iki mas kawine saka wong lanang lho. Wong lanang. Ingkrah dadi wong lanang lho. Iya. Ning masalahe ora kuwi. Masalahnya apa? Nyapih kuwi lho, lak bayi lanang karo bayi wedok kuwi angel bayi lanang, Mas. Mula ngrepotno ibuke. Ngono lho. Alah, kowe iki alasanmu apa kok iso angel wong lanang lho? Angel nak bayi wedok ngene golek ndok tembean disuwuk dadi wis ora mik meneh. Selawase wis segami. Ora mik. Nek lanang, Lanang lu kok wah aku iso iya. Kowe hati-hati muntek lho sesuk kakean. Hah? Kakean ngombe mau Ora tak kei gula kok. ngene iki kan namanya pornografi to. pornografi. Iki awake dhewe bareng nglakoni poso sesasi. Nah, Sampeyan rukminal aidin wal faidin karo kula. Walah. Piye iki? lho, maksudnya Lho kene yo nek bodoh to, Mas? lho. Kok tak kekrek cangkemmu lho itu. Lah kuwi takon kok. Oh bodoh iki angger menganut agama Islam berarti yo duwe lebaran kabeh. Ya, Mas. Dibutuh ora ngoten nggih Mas Akbar nggih. Contone sak yon kali kula. Nah, upamane Ah. aku sing nom. Mas Akbar iki cara mlebu bapakku. Heeh. Ono kadung ngene. Lah iya didelok carane dimingali sing apik. Oh, iya. Wong nom ki kudu ngaturke Unggah lungguh. unggah subasita. Dicontoni Contone sing apik kok ora ngingetno. Pemangsane kok Wong aku sing dadi sing nom. Iya. Mas Akbar dadi bapakku cara ngono. Oh. Mbakku lah mbakku. Iya, Mbak. Mun ki paling ora langsung ditandak jelek lungguh sing apik. Ndodok. Aduh, Ah, syukur tiban wong gunung. lagi bodho wis nyicil gawe dosa lho. maringi contoh soalnya komet iki diedele ra kaprah to. Lah kok sing ngatur lewet mau kan ora mbok salami kan malu. Alah ngono gelo layak gak payu rabi. Kaget ditunggu wah lesu. Aja ngono ya aku yo. Lah aku lho mboten kok njunjung awak kula piyambak. Kula tak tung-tungno ngeten iki langsung. Jenengan mboten ate wae. Mas piye? Ngetungne apa ki? Alah wis ra usah. Lho, pamane contone ngene lho. Upamane contone. Nuwun sewu Mbah Akbar. Ujubah ke Mas ngono. Oh nggih Mas kula nggih. Ah iya. Nggih nyuwun pangapunten Mas Akbar. Nggih. Sami menika dinten lebaran kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula Mas Akbar. Nggih, kula ugi Cak Yon. Nggih. Mbok menawi wonten lepat luput nggih to? Nggih. Tembung sak kecap tindak sak pecap menawi wonten klentak-klentune ngatur kula nyuwun samudraning pangaksami Nggih. wonten ing dinten fitri. Nggih. Lho, ngono lho carane. Sak nom-nom sik ki apa enek ngono kuwi. Sak nggon kuwi gengset ki ora kelumpuk bocah kelas 5 kelas 6 ki. Terus Serape njaluk minal aidin wal faidin gone tangga-tangga ki ya. Ya. Omahe tingkat, kancane disetop. Aja nang kono, nyapa? Halah, kuwi iki song ngono iki. Maksude jong piye? Mas kuwi apa? Sing diarep-arep apa aku ngono. Layak anakku budal kok sakku wis diru ya ngene iki. Enggak kok iso. Lho. Tanganmu reget kuwi mbok dirapi. Walah. Nah, karo Dagelan kondang orang tidak menjaga kebersihan ya? nah, Pun bersih niki. Iya. Napa didal ya? Nah iya. lho. Sing apik. Patrape iki lho, kelakuane iki lho, tata krama wong Jawa ki beda karo wong Barat padha beda karo wong Arab. Adape iki lho adabmu Jawa Timur iki lho, kejawenmu iki dienggo. Lah iya aku ya kaya awakmu to, Mas. Endi ora padha. Lho. Jawa digawa, Arab digarap, Barat diruwat. Lho. Ngerti ora tembung kuwi? Aku tau garap Arab ya kasus ya. Nuwun sewu lho Mas Iya. Akbar. Kok garap Arab dikasusno ki masalahe apa? Lah urung dadi suami istri. Oh iya. Wah, kono aku. Ukurane bos. Mbok nganggo tembung Lah, tata krama awake dhewe iki wong Jawa kudu ngluwi Jawane lho. Nah, Hmm. sing apik kaya aku malu paling ora salam sih assalamualaikum po piye. Mulane aku riyo ora tau metu. Sebrape? Yo ora iso minta maaf wong aku ora kulino. Tak warai mengke diwuruhi Lah nek biasane aku salaman sing muni sing ngalami aku. Lho, kok iso ngono lho? Munine piye to, Mas? Nah, upok tak
tak contoni ya. Nggih. Engko Terono tak contoni. Menawi kula wonten lepat kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Yes padha-padha. Aku iki nyontoni. Aku nyontoni ora njaluk sepura. Njaluk yo apik ta Mas? Lho kok Nyuk. apa tek? Celuk kae. Ora nyeluk munyuk Maksudnya Mas Akbar iki marai sampean. Diwarai contoh kata-kata niki. Lah iya ya wis padha tuwek ya, Dek. Kowe ora iso. Lah iya. Mas aku. Sedaya kelebatan kula dengan sepura nggih. Nggih. Nggih mampun. Lho. Wis kok gempun iki lho. Nggih acarane nganten nyapun ya. Lah kowe iki ndek bodo pas anu lebaran iki lho. Apa ora dijaluk sepuro karo bojomu to? Ah jaluki tapi aku ngantek ndek anak loro gak jelas belas kok. Kok mboten jelas iki maksudnya Karepe ya kaya wong-wong yang wis bar salin pakai bar salat Aid gitu ya. Bar salat Aid. Salat Id. Salat Id. Bar salat Id gitu. Langsung galuk ngapura niki yo. Ya. Nah, aku kadang tak engko ndak kono isin aku ngono. Kan mbok balesi. Aku wis padha-padha. Nanti padha gendenge ora jelas kok. Lah ngono kok jare siap arep tak jaluki ilmu tentang permantenanmu karo bojone ora akur. Lho, akur Mas. Ya malah jelas ngono tok. Lah ngono kan aku nek arep rabi ngono kan ora iso nyontok sampean. Ngono lho. Arep rabi sapa? Arep rabi sapa? Lah nek karo sampean paling cocoknya karo apa? Lah nek Mas Akbar sesuai dengan profesi. Ya. Profesi. Aku mau piye to? Nek niki manten anyar niki Mas nganteni sebagai anu ta? Apa ki? Anu guru. Guru kan padha karo Guru sampean. nggih Pak nggih. Oh mboten. Tak cocok itu. Mending nekat. Aku sesuk isin kok bareng. Isin kok budal. Ora budal piye karo mbok semayani kok. Mas aku kok Cocoke nek Mas Akbar sebagai dalang wayang kulit. Ya. Niki paling boten nggih sinden nggih Mas Akbar. Ya. Paling ora ki sinden. Sinden entuk, penari entuk. Nah. Kok sing berkambon seni lah. Nah, Nah, iki sampean perlu takok karo aku. Justru sampean kok ndek bojo momo suben ayu terkenal kaya apa aja sampe sinden. lho. Lho, nek duwe bojo sinden malah penak. Lho. Budal omah bareng. Bareng. Mulih bareng. Lah iki Nampa jog sing wedok. ya. Engko sing lanang karek ndalang mulih opah rokok lho. Ya ora? Gak dalang nggih kurik ngono sak awake karek sirah tok. Padha kuwi jenenge Akbar awake kaya triplek ngono Pak. Lho, Akbar iki saka tembung Arab, iki tegese gedhe. Gede lho. Akbar Syah Alam. Iya. Akbar Syah Alam. Alam. Syah ki artinya raja. Raja. Alam kuwi alam semesta. Nah, sing menguasai semesta. Wah, Wonge gede dhuwur. Lah iya jenenge Akbar lah kok milih sinden nyapa. Lho, Aku ki anane ngomong ngono ki mergo berdasar ngono lho. dasarnya apa dasar? Sampeyan dalang laris kaya ngene ya. Heeh. Terus oleh sinden terkenal laris sisan. Heeh. Bayangne anak-anake sampean. Kuwi ra ngarah iso ngeloni, sing ngeloni mesti sengkuni. Sik piye maksudnya kok? Nuwun sewu lho Mas Akbar. Sik dijelasne sik. Maksudnya piye Lah maksudnya? sampean laris. Ya, laris. Bojone sampean sinden ya laris. Laris. Wis Wis ora larise. Nah, duwe anak ra kopen to. Nah, akhirnya sampean mayang, anake sampean umur 2 tahun, 3 tahun glinting ning mburi kene. Heeh. Nek gak ning jero kotak, sing ngeloni apa? Nek gak sengkuni. Yo anake carane ditinggal di rumah nyewa baby sister. Nah, bisa tukang ngomong. Ora usah adoh-adoh, tak kei contoh. Iki laris-larise anake nang omah lanang. Sing iki akhlake masyaallah. Oh, anu soleh. Hah, soleh apa? Lho lha piye? Tahun baru pergantian tahun 2025 nang 2026. Heeh. Lah kok nang perapatan mendem. Oh, nak tutur. Wah, teko ndi? Yo ngono diarai to, dagelan kondang jenenge Pak Yon. Amit Mas Akbar. Kowe aja mirang-mirang. Wis kadung nek kowe Iki nyandak. live streaming. Ha, ora Wong gonanku kuwi ya padha nonton kabeh. Ya iya. Kuwi ketua jamaah tahlil kok. Jamaah tahlil anake bajingan rek. Sabar aja tukaran to ki sasi bodol aja tukaran. Ya Jane ngotong teng mobil mboten akur kula. Padahal budal bareng seragame padha. Padha. Jareke padha iso tukaran iki lho. Lah iya. Lah iki asline kan ora seragam lho. Aku jane wegak kowe rono. Sopo? Wis tenan ya. Heh? Aku rene ya. Iya lho. Oke, melok sapa? Aku yo melok Mas Akbar lho. Aku Lah kecut. Aku melok ke api-api.
Kowe melok iki apik-apik. Nggih. Lah iki sing ngejak ya aku. Nah, sing bayar iki Mas Akbar. Walah, ora wedu. Wedi. Ora wedi. Kok wedu? Aku Nek sampean yane-yane rung tau nampani bayaran. Los aku. Weh, kowe aja gawe wirangi kok. Aku takoni. Sampeyan iki kenal aku wiwit sadurunge Covid lho. Allah, Tanggapane nek karo aku sak panggung wis ping 100 sing wis ora ketung. Nek Lah aku wis tau nampa bayar kata. Lah ngono kok jek budal. Lah budal aku lillahi taala ngesakno sampean aku. Gayamu hek. Gayane nek lillahi ta'ala. Asta bratamu gawe gara-gara sapa? Lho. Ya gara-gara kekompakan tabuhan. Lah iya. Itu piye to? Ngomong kok ora anu to. Lho, lah iya aku takon ngono lho, Mas. Lu tak kira aku gara-gara munggahe. Kowe iki kok sombong rumasane rene lillahi ta'ala gayamu lho. Aku ora tau Mas nampa bayaran. Ikhlas ini. Alah, ditransfer terus kok. Kok padha ae. Lah kok iki ya ditransfer kabeh iki. Sampeyan jare nek Pak Yon melok aku rombonganku. Nggih, Kula sampeyan jare melok rombongane kono to. Nggih. Nek pancen melok rombongane sinden, engko bar wayangan tanggungane sinden kuwi tanggunganmu kabeh. Lah, Aku ora arep bayari sinden, bayar ono. nek aku ngono mbek Mas Akbar. Ki pergundul ki 2,5 juta kabeh iki. Niki. Lah nggonku andene kok 250-an. Jenegara Ya aku wis aja mbok terusne. tuwik madul. 2 juta Angger setengah. nempang kene metu buleke. Sayuk bul. Wis sinden sepuh. Sepira nggonanmu lah kene iki sinden gelungane tok rega 6 yuta lho. Gelungan tok. Ya gelungan ku lorong dinggo dicangking ngono ketok puantes. Iki sindene mulane yo larang-larang urung klambine. Ya Mas Akbar nggih. Mula aku duwe cita-cita duwe bojo sinden ora salah to. Lah, bener. Kowe arep rabi apa? Ngesakno anakmu lho, Bar. Rabi sinden ra kok ben anake. Lho, wong ki sing penting bersyukur nggih Mas nggih. Bersyukur. Jodoh najan kaya ngopo tetep disyukuri. Heeh. Lho, syukuri contone kaya bojomu. Bojomu kan gawedi. Heeh. Apa ngomong lemu. Lah iya, Nyapa? sing penting ki wong bersyukur. Wong lho awake gede ya bersyukur. Alhamdulillah bojoku gede. Lah ora dikeki mangan saulan jek awet lemu. Lho kuwi jenenge bersyukur. Bersyukur kuwi kata-kata mudah diucapkan ning angel dinggo, Mas. Bersyukur kuwi angel. Maksudnya? Ketoke gede ora tak pakani pirang dina panggah cek lemu ya ta? Iya. Ning kowe ra ngrasakno. Lho, Nek bengi wayah waduh ditimpah bojoku rasane aku ngelindur nyipi kena asma lho. Sik. Bojomu ki lemu. Lemu, Pak. Upama ukuran sinden semene kae sak pira? wah rangkep 5 iki, Pak. Telung niki. Lho takoni, Pak. Sing klambi kuning ki ping 3 malahan. 3 kali nih. Satu seluruh nih gak salah. Bojomu ki pira bobote? Satu seluruh. Yang ini syukuri no. Wong apa celeng to Oh, sak juta. bunyi kaya tunggu diesel. Rasanya kaya nang tengah sawah. Batinku pertama ngopo, detak bojoku ngorok to. Wong ki sing penting bersyukur. Enak lemu. Lah Iya disyukur. nek kuru. Kuru ya malah alhamdulillah. Bojone Pak Yon kuru apa lemu? Kuru bojo kula. Alhamdulillah. Upama ukuran sinden iki sak pira Pak Yon? Kados niki Mbak niki. Oh, sing pojok niki. Nggih. Sak menten iki. Sak menten iki alhamdulillah bojoku kuru. Ora nek upama digoncekno pas duo, sekok ora gampang moncrot. Lho. Bojo kuru ki alhamdulillah Iki cilik upama kuwi bojone sak ngene iki. Heeh. Dijak becek, dijak bu. Angger mulih lali ra nggo bojo. Lah piyanter mondon sewu. Aku yo kecilikan kuwi. Sak pira? Wong nek bojo kula disyukuri, kuwi dudu wong sing jauh dari sedekah tak omongi. ya am. Nek kuru kan jarang ganti ban. Gak tau botol kan. Nah terus nasibnya tukang tambang bal kuwi piye? Tambal bal. Tambang bal. Tambal ban. Ya iya, Apa? tambang bal. Bal Bal ban. ban. Tamban bal. Tambal ban. Nah, ngono lho, bener ngono. Karen reset ngono. Kuwi jenenge mensyukuri apa kehendak Allah. Allah. Sama seperti temanten berdua pada malam hari ini bersyukur nanggap wayang sodakoh karo wong masyarakat. Nggih, niki bersyukur kados Mas Panda kali Mbak Vina. Vina. Nah, kuwi bersyukur
Mbak Vina dasare ayu itu malah alhamdulillah bojone ayu. Wedakan saiki-iki ngono ya, ora kakean wedak terus ketok ayu. Anake lurah lho. Anake sing anak mantune lurah ki Mbak Vina ki. Nek mantune lurah wedake genah larang. Larang. Sinden-sinden iki wedake larang kabeh. Kabeh. Bapak sampean ya seneng di bojo ayu. Lho ya seneng to. Anakku gak. Lho, bojo ayu ini nikmat terbesar. Nikmat besar apa? Nek sampean tanggapan laris nang omah bojo digo bantahan wong lho, bos. Ya ora? Boh. Aku ora bolo. Wis sing sedengan lho. Omongan ora genah kabeh. Kowe iki tak kon mensyukuri ngono lho. Nek disyukurno apa? Lho disyukuri nek di bojo ayu kados Mbak Vina kuwi, alhamdulillah kita Mas Akbar. Nggih. Alhamdulillah bojoku ayu. Nek ora nglirik liyane. Lah nek Nek upung elek ya alhamdulillah to kuwi jodoh. Wis jodone ya alhamdulillah. Alhamdulillah ora ono sing lirik bojone. Panggah syukur. Awet. dilirik sapa wong dilirik muka ya. Bojo kok lumut tak. Boh. Bojo pokoke Pak Yon. Dalem Paling ora awake dhewe ning kene iki sasi bodoh sasi sawal malah gawe pegel. Gawe emosi. Pegel pijet. Maksudnya iki gawe emosi ngono lho. Emosi. Alah, mbok aja emosi, Mas. Emosi iki dari darah tinggi. Aku wis bar diperiksa 650 lho, Mas. Tensi. Tensi 650 tensi iki. 50 ora mati to kowe. Mati piye to, Mas? Lah tensi 200 wong wis mubak mabeh tok 650 iki. Lah, tangga-tangga bertitik. Lah, kan yo kucing. Tensi kok tanggo titik kuwi lho. Lah nek musuh Kuwi tangga tensi ku anak. Nah tangga aku titip ya ben nang puskesmas to, mosok mentolo karo tangga. Ya kene nek gawane ya akhire goblek 650. Oh, berarti kuwi ndase tanggamu mbok saking kabeh ngono. Aku Ora genah. Anu, Pak Yon. Dalam Paling gak sampean kan pun rabi. nggih, Ular-ular apa kanggo temanten. Nah, kok nyembur kowe. Tutur sembur. tegese iki memberi tip dalam rumah tangga itu sing awet iki kaya ngopo? Nek aku gong rabi kan saru dina. Saru, sampean saru. Aja tutur. Ora rabi kok tutur. Ya, makanya aku pasrahkan ke Pak Yon. Nah, Ayo, dalam ayo. rumah tangga niki alhamdulillah kula pun 7 tahun. Lah umurmu piro? Hah? Umurmu lah. Tang pula. Lah nek swidak rumah tangga iki to nek. Akeh ndi to? Lho, ya akeh swidak goblok. Anu kuwi dititipi tanggane umure. Nah. Nah, Kaya kowe mang lho, ditong kowe mosok mentolo. Umur tanggane mosok mentolo. aja pripun tutur sembure nasihat untuk Sing penting dalam rumah tangga. Nah, Kuwi aja nganti rebutan bener. Lah, ngoten niku. betul iki. Upamane sing lanang kuwi ya, sing lanang salah, sing wedok yo gelem nyepuro. Nah, Bisa wayah-wayah wong wedok salah, sing lanang kudu iso nyepuro. Insyaallah keluarga jadi sakinah mawaddah warahmah. Neriman harmonis. harmonis, Lima opo? nerima dalam keluarga itu harus menerima. Mang ambak aku urung rabi tapi setuju dengan opini dan pendapatnya Pak Yon. Kandhani kok. Ojo rebutan bener ning rebutan salah. Lho, kuwi lho. Betul. Upamane sijine ya, sing lanang kuwi kenceng, sing wedok ya iso ngendoni. Lho, ngono kuwi lho. Iso Siji atok siji empuk nggih mboten. Heeh, kuwi kok Nah, pernah. niki setuju kula. Kadang-kadang kula pas kenceng pakai kendoni. Iki yo apa to malah. Pancen yo, Mas. Apa kuwi kok Dalam rumah tangga iki, Mbak nganten kudu iso ngendoni. ngono lho. Lho, ngendoni iki masalah, Dik. Masalah seperti keuangan. Ya. Perekonomian bendina upama blonjone kurang ya dimaklumi. Sing lanang rezekine lagi saidik. Lah nek iki angel. Kok angel? Alah, iki kayane wong lanang panggah diitung. Nek nganten anyar panggah nompo, nek wis kawat. Sik, jujur Pak Yon. Sampeyan ngekeki bojone sampeyan bulanan berapa? Kula niku biasane sedintene 1.200. Enggak, berarti per bulan, berarti Per bulan kali 3 berarti 3 juta. Niku 3 juta per namung bulan. kanggo sayur kemawon. Nah aku ya rencana nek wis rabi ya 6,5 juta. Insyaallah nek pas payu 6,5 juta. 6 juta. Raine Omongane dalang kemaki. Cita-cita. 6,5 juta aku 3 juta. Ora apa-apa to duwe gambaran. Dalang pas rame-rame niki modele kaya duwe elek rolas.
Nek pas Tapi jajan nek pas sepi lho. Iki kaya apa? Apa lah wis nganggur. Lah kok 6,5 juta sedina lho. Lho, sedinten to niku. Kuwi gak kreatif lho. Sebulan 6,5 juta. Wis akeh kuwi tukane. Saulan. Saulan 6,5 juta. Loh. Berarti kok sampean? Wah, Sampean aku. sing kerja. Aku kerja. Sampean ya. Ya yo no. Takokno aku. Aku ki rabi maratuwa tak gethek langsung. Iki ngene, Pak. Aku rabi anak sampean, ning engko masalah butuhan golek dhewe-dhewe. Ini nek mengajarkan tidak bener toh. Tidak bener piye kok maratuwaku rabi piye? Loh, sik toh, iki teman-teman iki orang rabi kabeh lho. Lah iya. Nek mbok model cara sampean kabeh iso rusak rumah tanggane. Jere sapa aku lho nyatane ya, Cek. Cek apa? Ning omah tukaran iki kok. Lah kuwi agendal, Mas. Tukaran kok agendah. Lah aku nek gak ngono gak mesra. Upamane bojomu sedina arep mbok belanjani pira? Piro? Pak Yon 3 juta, aku 6,5. 6,5. Apa-apa saiki mundak, Mas. Lah terus? Yo aja lah, saulan paling gak 2.000. Wah, sombong. Eling. Nuwun sewu lho niki komet niku kan pelawak terkenal. Ora terkenal. Yo larang. Nek kuwi omongane kelincipen kuwi. Kewincipen. Lah Lah temu aku. ningali piyambak Oh. anake Dek Paul lho. Kula pas teng daleme anu Mas niki, Mas Oh. Komet. Anake mosok lawuh iki kecap. Bendino kecap ono 22 yuta. 22 juta itu terus dicakne apa kok huruf kecap ae. Menjaga kesehatan. Sehatan opo lawuh kecap. Sapi ki lek dicombar nggih kecap ya lemu kok, Mas. Wong kok padane sapi. Lah sapa roh? Mangsaku wae MBG wae cacah sekolahe dikasih makan yang bergizi. Nah, Kalau iso anak iso merupakan kecap iki lho. lho, 4 sehat 5 sempurna. MBG apa to, Mas? Makan bergizi gratis. Nah, Lho kurang ya. Lho, kabeh kuwi rata kuwi. Urung. kabeh program Malah lah pemerintah. nanti kasusno tak terdhewe ning sekolahanku ayo. Urung ngono lho. Kewincipen lho omongan. Urung, dadi urung. Kowe engko nek nyantek enek Pak si polisi tuwe Mbak Diasmu dahir ngono piye? Program pemerintah kabeh wis Wis merata kuwi ning ndi-ndi. Kene sapa urung? Gak urung ngono lho. Makane aku iso ngomong ki urung. Nyicil segone Aku anane ngomong, Nyicil penonton segone. live streaming kan banyak. banyak. Lah, aku kan bertanya kae sekolahane ndi to? Lah, aku akhirnya oleh MBK ngono. Segone tok urung yo an, segone tok. Urung. Kerupuk-kerupuk Wah, lah urung, Mas. lele sing urung digoreng pamane. Urung yo dereng nggih. Nek lele pun riwari wi. lele opo kok riwar. Lele gede. Kowe iki ora dhewe ning kene iki. Lah, iya sak meneh kae. Ya maksudku ki yang sebagai penghibur itu bukan hanya Mas Komet dan Pak Yon. Nah, Asinten. Loh, yo mbakmu. Oh, terus Mbak Lucy. Mbak Lucy no. Tasik sakit nyatek ya. Enggak. Jadi sakit. Jadi dinane asam urat ngono Mas. Wis mangan Oh, tak pengen mangan melinjo lho, emping senengane. Kok ndak niru kowe 650 bensine. Anu disiarke nggih. Syarne sapa sih Pak Yon apa Pak Komet? Anu kula riyen iki walah ora patekan kok. Dereng-dereng tekan mriku, materine dereng tekan mriku nggih. Urung pun. Oh, iya, iya. Iki jek magang. Oh iya, makane ya. magang diutang. Wes ragame kan elek ta? Heeh. Ora ukurane dhek kok. Modele sing iso digo sapa-sapa ngono. Nggih, sing kena dibituki nggih kula tok. Ah, monggo sedaya para Sing tuwek men. Sing tapi diceluk ya tuwek. Astagfirullah. Para pamirsa sedaya kemawon. Monggo sesarengan kita tampilkan ada siapa tuh? Salah satu artis sinden Jawa Timur Indonesia. Saking Ponorogo. Mari kita mbut. Apa kuwi? Kita sambut anak wong tuwek kan karek mbute to. Kok Iya sing jangkep to Mas iki. suaramu kok kaya wong tuwek mergo sing di Panggil tuwek. sing dipanggil tuwek. Iki ki request Pak Lurah kok iso mbok tuwek-tuwekne lho. Lah nggih. Wong sik nom kinyis-kinyis. Pancen Pak Ivan Troy kenal udah Iki request Pak Kades. Ayo kan dipegang. Sik Pak Lurah saderenge request niku nomor telepon tak kok aku ngono. Oh, alah blantike kowe to. Mas iya. Lah. yo Mbok sing keren sithik ngono. Kayak dangdut. Keren nggih niki.
MC iki Ya. angger profesional, Profesional. MC Tulu TV arep mangape wis lho. Surak kabeh. Iya. Ora tau Ono nge-MC. sing surak kabeh mergo wong ora aja. Jajal, Pak Yon, MC namanya kayak apa? Badut, badut. Nek apik tak jak terus. Ayo. Nih, lah aku Yo karo sampean. Ya, jajal, Pak Yon kaya apa? Arep ngajak sapa nek iki yo ngajake kali kula tok sakniki. Oh. gak kadang selendru kok. Masa kita gak kayak ora, ayo sambil blecek lho, ayo. Komet. Malah ngomong. Ada. Ya, Bapak Ibu, Ayo. tamu undangan sekalian, menika kasih wonten bintang tamu setunggal saking Kota Ponorogo. Nggih, menika monggo dipun sarengi tepuk tangan wonten Mbak Lucy Brahman. Menurutmu MC Naneng iki nilainya piro? Kamu ya sih, gak. Wong malah lemes kok iso. Lah kowe MC-ne arep MC-ne apa? Yo gaya dangdut orkes Melayu lho. Dicontoni. Ayo. Yo, Bapak Ibu semuanya yang sangat berbahaya. Bahagia. Selamat enek sing kenceng. Nah, nek rata kencenge kok. Lah ya, lah ya iki yo bidik ae. Bapak Wis tak apa? Aku yo wis ngencengno. Lah, iya. Bareng kono. yang berbahagia hadir di kawasan ini. Lah, Ketawang. Ketawang spesial untuk Anda hadir dari Presiden Ponorogo. Ada siapa dia kalau bukan Lucy Brahman. Gah nih. Gah, rasa sepati. Sinden anyune kaya apa? Syukur. Iki panggungmu. Amit. Iki yo ngono gawe nesune. Siane ngapik to kuwi ajine ning diri lho. Lah nyatane Mbak Lucy nesu lho. Lah nesu kok nyari-nyari dhewe metu-metu dhewe. Wong kon ngemseni kok ora ikhlas. Blas kok iki. Ngemseni sing apik. Renek sing sok, renek sing aku ae. Masa kok. Lah gelane bayare tenanan. Nah, Bayar ujon ya. Iya. Tapi piye? lah wong antene kene iki kon guyon teh. Ora guyone kalong 50 tok. Yo para penonton. Iki jelas sebut asal Mas Amel. Apa to? Ini suaranya gede yo. Lah asline Mas Dalang kok. Iya. Loh, Piye? cilik men to. Para penonton. Tom. Kangen deh. Kita sambut. Ora sah. Kita sambut sinden dari Ponorogo. Iki kakek guyu. Kok iso kakek guyu piye? Guyu ki MC yo sithik wae kok. Yo. Ora nek untune garing. Yo guyune sithik ae. Sithik. Yo. Kowe meneng. Para penonton. Kayak tau krungu. Nek kaya genmu ya men. Akan kita sambut sinden dari Ponorogo. Dari Kedawan. Yo nek ngoten niku kesithiken to, nanti sedengan. Lah, Aku isin karo Pak Iswantoro. isin nyapa Sedengan. Sedengan. Sedengan piye derae? Wes kowe ya. Wah, ayo ngono ae. Ayo to, disepati. Sepati jawab, yo. Selamat malam. Matur sembah nuwun sampun ditimbali teng mriki.
Wah, Mbak Lucy ngoten Kali kowe. pelawak-pelawak gendeng. Ini gak karo aku ra lulus. Aku ya abape iku lho. Dalu niki menghibur masyarakat Kabupaten Nganjuk. Nuwun sewu kok jenengan malah sing Kok malah nyukur, jenengan kok malah sing Nah, males. kira-kira ya badhek aku to, Mas. Malah badhe kono malah. Abakmu kaya ula sawa. Paling entar tak badhekno nggo jagani nek ngene-ngene iki lho, Mas. Oh, alah. Wis dilokne sinden tuwek. Nah. Diemo kaya sapi. Sampeyan iki provokator lho, Mas. Astagfirullah. Sinden Kuwi sing- cara kaya ngono kuwi termasuk pelecehan. Carane Ponorogo tak wewe cangkeme. Nggih. Cara kula pun tak suwek cangkeme laporne polisi tembak mati. Bener. Nggih. Sarene niki sing dilokne wong waras dadi nggih sabar. Sabar. Mboten napa-napa sing ngelokne rupane kok lutuk. Hmm. Aku nyawang piyai sing lungguh-lungguh wedok ayu-ayu putih-putih sing lanang ganteng-ganteng. Lah sampeyan ra masih sing tuwek-tuwek kok. Pelawak raine kok kaya oli. Merah. Oh dia tapi kan merek. Apa? Selamat malam Mbak Lucy. Wilujeng dalu Nore Bagus minal aidin wa faidin, mohon maaf lahir dan batin, nyuwun pangapunten sedaya kalepatan ingkang dipun sengaja kalian boten Inggih. sagedipun sabar wonten dinten riyaya menika. Inggih. Kula ugi selama serawung kalian Mbak Lucy Brahma Inggih. menawi wonten tembung sakecap tindak Inggih. sakecap kula nyuwun lumunturing sih samudra pangsami linebura ing dinten fitri. Tane. Kaget tenau. Lah kene pas ndelok cetakan macan ya. Ngekmu mbok terusno. Ngomongin apa gak empuk. Mbak Lucy, Mbak Lucy. Kula wonten dawuh. Jenengan sampun minal aidinan kalih kula sakniki kalih Pak Yon. Pak Yon sini Pak Yon. Ya. Kalih Mbak Lucy. Enggak no, Mbak Nggih, Lucy. nyuwun pang. Lho, rene ndak. Ya. Nyuwun Wah, Pak pangapunten. Nggih. Juang mboten panggih. Mugi-mugi tambah sehat nggih Mbak Lucy. Inggih alhamdulillah semanten mugi doa terbaik dumateng panjenengan lan sak keluarga nyuwun pangapunten sedaya kalepatan nggih. Nggih, amin. Nggih saged disabur dening dinten riyaya menika. Nggih. Niki kene. Lek Oh iya. Ya urut ngono kuwi. Ndang njaluk ngapura. sing Tangannya kaya apik ngangkat to. dulu. Maaf, Mbak. Maaf. Apa ya kaya ngono kuwi? Bulan, Mbak. Kowe iki tenaga pendidik sing apik, menehi contoh karo murid-muridmu ki sing becik. Guru niku jar wedhus saya digugulan ditiru. Guru kuwi digugul lan dituru. Ditiru. Ngono maksudku. Nggih maksude lho niku turu terus ning sekolahan, ngoten lho. Guru iki digugul lan ditiru. Bisa dadi pedoman murid-muridmu bisa dicontoh kanthi becik. Rungu kupingmu. Kelakuane, tumindake, tutur katane kudu sing apik. Lah iki montor tenan ta. Langsung jenengan idoni mboten apa-apa. Kulino kok. Maksudnya Mbak Lucy iki dipirsani nih kalau sing cilik-cilik termasuk jek sekolah. Kowe iki sebagai tenaga pendidik memberi contoh yang bagus. Memberi contoh piye lek nyuwun pangapura karo wong Nah. tuwa. Ngono lho. Sepiro-sepiro gedine. Ah, Nah, iya. Mbak, Iya. sepiro gedene wekku, Mbak? oh, Tak ngono kuwi le. ora ngono, Met. Wekmu wis ora gede. Sepiro-piro gedine kaluputanku, Mbak. Kuwi lho maksudnya Yo, Mbak Lucy. balene. Sepiro-piro gedene luputku, Mbak? Bangga gede sampean. Malah nyek lho. Ngono iki. Aku diomongi aku gak tau metu nek riyo ya. Dipraktekne no. Dino bodo dipraktekne. Mbak Lucy etok-etok dadi bojoku. Bojoku. Oh, bojo. Nggih. Ya. Ah, enggak penting Ya, golek. ada. Tak golek materi ya. Ya. Mriki Mbak Lucy. Megah. Mriki Mbak Lucy. Ora ngono. Lah lek bojoku sakmene iki malah ndak setruk. Lah kok setruk? Gak apa-apa, Tis. Bojone kebagusan tek nong. Ah. Oh, Lho. iya. Sak apa ya etok tongane. Totoman iki dina lebaran. Nggih. Bar takbir salat Id. Wah. Iya. Iki duwe anak loro. Dia anak loro. Duwe anak loro, Pak Yon barep sing ragil blekok moncrot. Nggih, pomet Ya ora patek moncrot ya met ngono lho, Mas. dina riyaya. Ya. Wis bar salat Id tok takbir. Takbiran.
Oh, pangkat. Anakku Pak Yon, anakku Yon, Rene Yon. Oke. Tangane kok nuwun sing no. Kula nuwun sik, ayo. Wong wis anak delok Pak. Iya. Gowo. Kakak kalau Yon. Wah, anak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, berarti kita tak wis tuwek ya. Oh, wis tuwek. Wis tuwek. Rene Yon. Anake wis tuwek kaya ngono. Rene. Aku ki lagi arep berangkang ujane. Ora apa-apa ayo. Darane iki. Kalau yo kangen pirang-pirang kangen numpake mboke. Aja kowe iki nek ngono lho. Loh, ngono ki, Mbak. Oh salah ngono kan. kok dari tuntunan. Oh, mlaku. Nah, Nggih. Mbah Kung Oh, Mbak, Bapak. Bapak Ibu. wonten ing dinten Fitri menika kula nyuwun pangapunten Bapak. iya Le. Saking dosane bapak wong tuwa sing akeh lupute, aku ya dipangapurane ya Le nek bapak duwe salah omong utawa salah tindakan. Nggih, Pak. Sepurane ora. Nggih. Sing pinter, pendak dina kudu saya pinter, saya rajin. Nggih, Pak. So, butuh apa? Pengen kerja nyambut gawe kerja apa? Kula biasane pengene pegawai negeri, Pak. Pegawai negeri sok wis tak tembusne langsung dadi PNS. Matur nuwun, Bapak. Iki. Le. Ibu. Rasa nangis tapi pegatan kok nangis. Ya delok nih pegatan. Krenyuh. Aduh. Anakku siji luwake jenenge kumet kok ora boleh le karo Pak Mbok eta anak. Gawe Menika wonten radosan. Ya, ya kan rene. Ayo, Mat. Anak ndi adikmu ora mulai-mulai apa mendem? Mboten. Sakniki pun mboten mendem, mboten ngeten mboten. Tapi Ngepil sakniki. aku krungu kabar mergo malam takbiran ini malah dem-deman cae. Niku mboten adik kula. Loh, lah jare komet adikmu kok sing mendem. Niku komet B. Iki komet. Iya toh, Pak. Tapi niki ngeten. Gelut mawon. Sakniki malah ngerampasi napa-napa. Tangga mati jare komet sing mateni. Tangga mati, pitik ilang, sapi ilang nggih komet niku. Aja kaya ngono ki ngisi-ngisi wong gerak. Ngisi-ngisini wong gerak. Sampeyan sebagai kepala keluarga kudu iso ngajar anakmu nek kaya ngono kuwi. Ora ngajar tenan. Pemangsane apa? Anake komet. Bodoh-bodoh kok ora ngelegakne atine wong tuwa kok malah kurang. Mbok iki kira iso didik. Ya jiret. Sing anakku ngono betul. Tak opo ini. Ini tak lebih dhewe. Dek komet. Kok merasa aku kok kasus cok. Ngaku Mlebu komet. mboten kok keng mriki mawon Pak. Mande wingi enten niku rondo sebelah meteng sing ngetengi nggih komet niku. Kurang ajar. Lho nek kuwi yo. Ya ora kono yo ngawe ya. Kaya ngono ki piye to Pak aku kok izin di anak kaya ngono. Masuk. Assalamualaikum. Salam. Kok iso ngepil dik iso salam yo. Mama. I love you. I love you too. Kowe kok lagi mulai nyapa? Saya tadi mampir ke rumahnya teman. Apa aku salah? Udah Pak kata itu biteran Pak. Tangga-tangga desa do ngabarne kowe ngepil, kowe ngetengi tangga. Bener ora ngono kuwi? Lah kula napa ndelok dhuwit sampean? Lho. Gak loh. Lah kuwi cilik tak gedene bareng gedhe kok wani nuturi wong tuwa. Lho yo kudu berarti kan kreatif. Lho. Wong aku ngepel yo gur kabeh. Kowe aja ngono kuwi lek dituturi bapakmu iku kudu maruk. Rumangsamu piye? Rumangsamu piye? Bocah kreatif iki nek iso membanggakan wong tuwa, murid sing prestasi kaya masmu lho. Lah sampean yo kudu bangga aku ngepel gak konangan. Lah tapi ana sing cerita, rumangsane kok wani karo aku, Rumangsane apa? Kok anak nuturi Bu ajana lho. Sing ke wong gerak. Rumangsane apa? Main nang alam donya tak galak gadang-gadang dadi bocah sing iso membanggakan dia. Rumangsane apa? Wong tuwa ngene iki sing dikira aku anak iso Paten aku tau omong terapi karo iki. Kok iso rabi karo iki nyapa? Aku karo sampean oleh petinju. Aku ora kena rampal kabeh. Ngurem balas kok tak balas pisan kok. Lho. Aja kaduli. Pun sapa? Sing gaduli sapa? Ora bareng balas mbokmu, Boten kula Ora bareng-bareng mana nih mbokmu kowe? Malin kundang.
Kowe metu ning alam donya metu brodol saka gua barbane ibumu. Aku ya ora njaluk mau lairno. Aku ya ora njaluk duwe anak kowe. Kowe iki iso lair mergo banyuku tak lebokne bojoku. Mbak Lucy, kok dadine koyo kurucuk kowe lho. Aku lair ya ngono. Kowe lah bareng sambar belet tak corakne metu kowe. Waduh. Aku iso milih kalau dilairno karo Bukades. Dadi Pak Iswantoro mentu anakku. Wong lebaran iso Pak Kades, Bu Kades mangsane apa? Lho, Lho, hei. Kowe wis kok. Kowe tak guyon apa? Guyon. dewane pewayangan. Niki lho, Mbak Lucy, Nggih wonten dawuh Mas Akbar. salam. Iya. Alhamdulillah. Ya salam to. Salame Akbar. Pak Dungo karo temanten, Mbak Lucy. Nggih, selalu bangga, selalu marem, selalu pokoknya remen sangat tampil wonten Kabupaten Nganjuk Nganjuk, niki. nggih, luar biasa. Apresiasinya yang luar biasa, Amin. sambutannya yang luar biasa. Amin. Napa namung dari Kedongo. Nggih. Dan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada kedua mempelai. Amin. Ingkang sampun kersa maringi rezeki panjenengan sak kanca mboten katalumpen kula lan coro kalih menika. Saged Beton. saged semari iki diparingi rezeki mugi-mugi saged dilipat gandakan. Nah, Cara ketan iki apa ya omong? Bayang ada kurang ngono kuwi ya nek cara ketana. Niki wonten request saking manten, tapi ya percuma. Ya, kok percuma? Wis ora ngarep hafal sampean. Apa? Oh, lagune tas saiki. Sing den kondang kok iso kok rapal iki mau Mengikuti Mbak Lucy iki. Oh. Ah, Aler meneng hafal. Terus nang sing sing ada aler meneng. teluwas. Tapi Mbak Lucy. pamungkutane cinta mulia, sepasang remaja jatuh cinta. Salah warna sama-sama rakata. Adik. Niku nak sampean gak apa. Iso tak kene yo maca lho. Oh, iki Buktekno Mbak Lucy. Buktekno. Ayo. Masa langsung lagu dangdut ya belum, yang Belum, mulai sore itu yang nyekemblak terus baru yang lah. sesuatu pemanasan itu yang kalem-kalem dulu. Ah. Blak lah naik. Langsung panas. Yo sing hot ora apa-apa ning gamelan. Ngoten lho maksudnya Mbak Lucy niku. Nggih. Apa mang sih? Campur sari asta. Sekali. Beratai sembarang-barang iso. Nah, domonge kok. Apa nek Nah. awakmu. Nah, niki mau kata pamundutan, Nggih. monggo pilih Mbak Lucy. Oke, Napa mau? ini spesial untuk Piai Sepuh Rien, Oke. kali ibu-ibu juga saya aturkan selamat malam khususnya untuk penggemar Asta Brata Ya. dari luar Jawa, Oke. dari luar negeri. Ini sumber sani kata sangat channel nek 30 enak. Oh, Rentel. Yang cerah. Koyo apa? Napa wong sing ngandare? wonten niki sik kula wonten sing gerajakan wonten kelinci ucul wonten digarap samboyonan. Terus niki wau podang kuning nggih wonten. Monggo. Monggo. Monggo milih, Mbak. Ana sing ngubungi desa niku, Mas. Lah yo ki klinti ucul. Lah yo kepenaan kowe no. Sing gawe bawa. Napa Mbak Lucy? Podang kuning wae ya. Podang kuning. Podang kuning. Suwi ndak metu iki. Dong iya, ndak bener nyanyi pertama aku kekelau. Sampai ya kok geblak-geblak aku nyanyi ra iso mandeg. Kowe nyanyi buka suara ra iso mandeg sampe kadang rek. Tak kene luman. Desele gua mawon. Di bawahnya Rian nggih, Mbak Lucy. Heeh. Mangga. Wah, jangan luar biasa. Nah. Nadia ada wujud temong paksi Mas Akbar. Dalem Mriki wonten mungkin nak mantuk mampir rujak enak. rujak. Rujak Mbak Aulia. Oh. Wis tak done, Pak. Wis jajal urung? Wis jajal urung sampean? Oh, sebut tawakne aku ya. Aku nek bakule wis marem lah. Wah, iya. Yo kuwi neh. Guri kene iki, guri kene iki. Iya, iya. Mungkin aja ning sanding wit tawel lho nek sirahmu kaya kaya bakal. kaya nongko nongko bosok Ene lho, Mek. Ora nyedak lho. Heeh.
dilokne sithik tuwek. Ketrek mripate kata. Heeh. Kena karas. Sindene kreatife kaya ngene lho, suarane jos. Padahal nang dekne. Lajeng Wong aku diundang ning kene iki wis pirsa tuwa ruwet. Lah kita Pak Kades remenane Lucy Brahman ngundang Selindang Lucy Brahman sing terlangsung sak Jawa Timur. nggih. Pas tengah sini jenengan ta. Bareng ning guriku Mek. heeh. Pak Kades iki anu ngrasani. Piye? Tibake wong godi ngono Mas. Banter-banter. Ora omong. Aku halus aku meneng. Aku ora mau Mengikuti terus Aerobik, aerobik. Terus Alo semanis toramara ati Karo kono lho wani. Ora pelak. Beton ondan. Lah seneng nek kancane mulai rangkurai. Ndak nonton. Gandeng baik. sugandeng bae. Kowe iki aja ngrusui to lagi nek wong Roman. Roman kok menghidupkan sasana iso. Roman nek sing lanang ya putih. Lah kuwi ora ganteng. Sing lanang kaya beduk. Ya ora apa-apa malah memperbaiki keturunan kok Ah. ngerti metu anake dadi kula loreng. Sama lho dasar ora Dasmu. aku. Dia anak sing werdas ta. Terang. Kandhani. Dasar ya loro. Loro piye? Dia anak loro. Sapa karo sapa? Ora aku. Najis muga lah. Kok Syukur kowe. pilih gandong wedhus aku timbang ndek bojo kowe. Syukur. Oh, lah kelakon sih we. Ya, mbok wedhus we. Wong aku padha wedhus wedhus kan nak uyuh elek. Lah kok iso elek? Lah kok iso elek? Puyuh padha gurine nek lanang ngene kok. Ya tau, pintu kan kagem wedhus. Kan aku latih. Malah apik ngono lho karo wedhus. Ora nyono bendina kowe ngintengi wedhusku berarti. Ora kek bisa nih ya. Ayo Gus. Layu dus. Roman ayo. Sing mesra iso mesra, Bra. Nek tontone kono muka. Golek isi kodak dana Kita tambang ya. Nyapung bojo kok sebut demek kaya ngono. Oh, kayak katen kok Mas. Terus? Ibu bunga ingatlah atiku ya malah rasaku. Iya maklum saulan darus terus kok. Ngantek Terus lho, kusuk Lah lho. tak kene kok Kusuk kok iki, isi. Mbak Lucy kok. Taruh ya ora golong. Ning umuk mandi kok ya Mbak Lucy ya. Poso pertama M aku. Nomor pertama kok mesti M. Terus? Ya ben to gen-gene dhewe kok ceriwis lho. Lu takut teko ndi? Teko M. Teko ndi Mang? Ketawang kok. Tawang iki. Guyu aku ngobrol kosi. Hei. Gerak ta? Nah, Lucy nembang nongko langsung rontok. Aku wediku kok ndang langsung munggah wit. Ora, kuwi biyen cek enom saiki apa? Lah. Apa? Oh, sak poli. Tak kurang aja. Nyapa kok koyo Tak samane mau lho, Akbar gantenge kaya ngono dilok kok ora payu ora gelem. Sopo sing ra payu bedake karo payu ngrentengi wong wedok 20 kelakon. Sopo ae Akbar ganteng ra payu rabi. Nah. Barang lu. Kowe lanang kuwi sukses. Aku ngampe ramuni. Mosok ketekan bukan. Ora rabi Sing dadi nyatane iki lho rong payu. ora kok payu ta ora pengen. Urung pengen mesti ora payu. Ngengok nih wong ae. Ket mau napuk, ketoke nganggo ati le napukmu. Pisan kas. Terus nyapa? Terus nyapa? Ora loro. Tenang nantang. Syukur. Ora loro. Syukur. Ora. Wes. Panas.
Mbok ora ngono lho bejantane iso. Tak lanang kena ngono kok loro lu saru to. Wes tuh sampe ditabul. Enggak. Wis elek soalnya. Wes. Kopi napa mboten, Mbak? Jenengan. Ibu bunga Yanding bisa Sese anjlok kok. Sese anjlok ning Wis jending. bene. Mboten bisa dianggap, Pak. Terus Mat. Kowe engko mulai lewat ndi? Mriko to? Tak cegat kowe engko. Enten apa? Wis lapu ana siji. Nang kono lho, Bang. ya toh pawane topet Pasal. Wah, rawani. Arep tak kena kono. Lah kok rono. Lah kan siji-siji. Dua ora sumbut. Anu Mbak Lucy sebagai ibu pakaian ya. Weh, ayo nyanyi yuk. Pokoknya masih oh sudah Sudah habis. nanti setelah Kuda kuning, kuda kuning Iya. dilanjutkan sih Bapak ku NU ya Mas ya. Oh ya, itu lagi viral. Wih aku loh biasa. Oh ya, kayak kalimat watayat tuh ya. Iya. Ya. piye tontonnya gerakannya piye Oh, tuh enggak tak contohnya Bang. Habis ini ya. Sabar. coba sekarang aja dicontohin Oke loh Mbak. Karena aku Lah rayu. Ayo, pedang kuning sih. Ayo, maka Mbak, buka dulu Mbak. Eso intergrupo. Mat. Elmet. Apa tak keluar? Ngono kayak aku malah rontor-rontor rasanya. Lagune lho. Kaya tahu. Tuh kene. Rasa ganggu ngono, Bang. Ngerusak konsentrasi. Lho syukur. Lho wong nesu tenan lho. Mbak Lucy ngereni larang-larang gue nebang. Nah, buku dibayar 14 bulan. Lho Pak Iswantoro yo baru sih penting teko ngapi. Yuk. Mangga. eso awane Ayo cekepe. Ayo. Ora
udang kuning sampun katur. Dilanjut ya Mas Komet Pak Yon. Oke. Ayo, diurut nanti seret. Saking mriki napa mereka? Anu, Mbak Pesa karo Mbak Renjel jumeneng bareng berdua. Oh, Ya, nggih, kalih, nggih. coba kaya ngapa? Sepati to sing gumyak. Ya yuk, heeh. Ini Yoko yo semangat. Heeh. Sindene ya nom-nom ayo ayo. Ayo. Mas Akbar iki gak pernah sindene tuwa-tuwa gak enek. Ayo. Tuwek sithik pateni. Tuwek sithik pateni. Apa to kok Wah, bila sing nom-nom ya berbakat ya cek payu ageng. Lah nek ngene aku semangat. Nek ndek mau Weng bar perkara. bosen sing ndek mau kan rekono. Salam-salaman dadi apa? Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Cak Komet. Ini kalau ndak salah dari Tulungagung ya? Bukan. Dari mana? Kediri. Kediri. Ini kamu lupa deh. Oh, habis kamu di jalur IWA nggak mau sih. Lagi mana? Anu, minal aidin wal Ini faizin. aja Pak Isi, Mas Komet Mohon ya. maaf lahir dan batin. Iya. Iya, Mas ya. Kayak ini loh, Mas. Jangan Mas. Namanya rambutnya kono lho. Wis apa? Mau Mau kenal, kenal, mau kenal pisan. Duh, Ranger, weh kenal ta pisan. Ranger Nama lengkapnya sapa ora to? Pak Ranger. Rangel sih lho. Kamu Rangel. bisa berubah. Nek nama lengkapnya sinten to? Mbak Rangel milik Diana Putri. Nah, kan. Kok apa itu sama? Yo kan ngaten iki nama-nama Ben kene sing dhewe ini nyambung kok. yo kan Siapa mengatakan Dek? Namanya siapa? Ranger Melody yang Putri. Panggilannya? Ranger. Kalau aku manggil yang lain boleh enggak? Panggil apa? kenapa? Ya Allah. Iso sedang. Pak Yon, dadi sapa to gendinganmu? Apa iso? Bisa, aku biasa. Anu, Rat. Rak sopo? Kurang kenal kok. Urung kenal jenenge kok Rat Bukan Rak nih. Namanya siapa ngono? Kangguni mang nyeluk ya Rat, aku njaluk lagu Rat ya iki yo. Ora paham. Kenal lo jenengmu karo iki. Nggih. Nuwun pangapunten nika namine sinten nggih? Nggih, kula Sri. Sing minggat nika. Ya ampun wis balik. Tibake malah cilik, Mek. Guys, Ray. Sri. Iki Sri. Niki dalam saking pundi? Saking Nganjuk. Oh, Nganjuk mriki mawon. Nggih. Mboten usah turuti nika nggih. Sampeyan teng mriki mungkin nembang kalih kula. Niki tasih kata pamundutan mengke diaturke. Pertanyaan. Permintaannya apa? Ada sama kesayangan bisa ya berdua ya? Bisa. Mbak Renzel. Halo. Kesayangan atau yang lain? Oh, yang lainnya gimana ya? Yang lain. Ya, apa milih sendiri kan tadi lagunya banyak. Niki Apa mboten mau saged lagi mau? bahasa Jawa. Apa? Enggak bisa bahasa Jawa. Oh, bisa. Bisa. Saged. Mungkin ayo ngomong apa ya pantes ta. Oh ya pantes loh. Bojoku kayak ngomong halus bareng ketok kasar. Bojomu saiki Inggris saya tomat basane. Bar. Ya, iki anu sing dereng tadi gubuk asmoro juga ada. Lintang asmoro juga ada. Lintang asmoro we. Kan duet. Oh gitu. Duet lintang asmoro ya. Lintang Asporo. Heeh. Mengke Mas Komet kali sapa ki mau? Angel. Nggih. Terus jenengan kali Mas Akbar. Loh, kamu toh. Kamu toh. Aku tak ambek Wiraswara ae. Sampeyan lho, Mbah. Nek ora gelem nembang berarti bojomu dipek Komet kabeh lho. Heeh. Silakan. Silakan makarek baten ya. Aku. Loh, alah. Oh ya. Ngomong gitu bulune tok. Lintang asmara riyen. Apa? Minta apa? Milih apa? Gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Gubuk asmara. Duet gubuk asmara Biasa sih kunjaran. Sama jalan-jalan ya. Apa dadi ya Mas ya? Dadi ya.
Masa ket mau ndek. Yo, monggo dadekne to bersama Mbak Sri dan Mbak Rende. Coba kaya ngapa? Ya yo. Bareng berdua. Yuk, dintakin.
Dilanjut terakhir ya Pak Komet ya. Nggih. Yuk bertiga, Mbak Sinta, Mbak Sinta, Mbak Yovika, Mbak Yovika, Mbak Denko. Mbak Jengko, monggo. Coba, ya seperti itu. Yo. Mas. Oke, sebentar saja sebelum Anda nembang, Iya. karena tidak semuanya mengenal Anda. Perkenalkan namanya dari mana? Ayo, coba. Yuk, yang satu. Namanya siapa kok namanya dari mana gitu? Loh, namanya siapa? Asal dari mana? Ayo, yuk. Sinta dari Kedung Dawa. Oke, Sinta dari Kedung Dawa. Berarti Nganjuk. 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 Putra daerah. Iya, no. Selanjutnya yang tengah, nama Yovika dari Ngawi. Ngawi. Iya. Ya. Ngawinya mana? Bawo. Kok ada medeni wong nang. Kok mestinya aku tahu petuk kok ya? Ya apaan? Aku tahu suruh-suruh. Anu, Yovika ya, Mbak ya? Iya. Oke, jangan dilanjutkan karena ini terus ya. Apa tuh? Tapi niku mboten saru lho, Om. Loh, saru lu kuwi. Lho mboten kok Ngawi ta? Nggih. Ngawinya mana? Bawo. Lah bilang. Lho, kedung nggih kok namanya Bawo. Itu nama tempat. Nama Iki- kita nggih kula. Desane met desane. Enten tenan nggih. Mboten guyon. Mboten kok, Mbak, jenengan. aku tak rono. Oh, meh apa? Lho monggo. Betulan ta yo. Oh, iya. Pemerat ukhuwah Islamiyah. Walah alah ngopo. Oh, nomor 3, namanya siapa? Dari mana? Aku. Nggih. Namanya Mbak? Aku. Nggih, sampean. Oke. Nama. Hah? Nama. Iya. Lah ya, siapa namanya? Tadi sudah. Betul. Wong ora jelas kok. Mau jelas kok betul ya. Ini Mas Akbar yang tak senengi ngene iki lho. Hanya apa? Kenapa kok seneng? Maaf, Mbak. Namanya siapa? Kula Deni. Oh, Oh, Deni. cetha trelo. Jelas ngono kok. Asal dari mana, Mbak? Aku. Nggih. Iya. Nggih, dari mana alamatnya? Situ aja tadi. Oh, ada ya? Iya. Ya. Oh, Tak apa-apa lah itu. Rumahnya mana tuh? Rumahnya nggak dibawa. Oh, enggak bidi. Oh, berarti cedake bawu ngemang lho. Mbak. Iso Mbak. Ngomong so apa bukan? Aku iki tau rono ning Ngawi jenenge ora nganggo M. Kowe iki kok ngeyel. Ngawi tanggoku kok. Aja dibahas kuwi. Ora enek eme. Aku kudu. Sore sapa enek eme kok e. Mana? Oh, berarti M nggih. Nggih, em no. Adek padha mbek kuwi yo. Ning nggih kuwi yo M nih. Anak ke wis. Itu ngomong apa sih itu bawo-bawo itu? Aja melu-melu. Enggak boleh. Kamu kan dari Nganjuk toh? Iya. Nganjuk. Berarti enggak boleh. Anu Nganjuknya mana? Aku. Aku ae aku. Sabar toh, sabar. Sabar. Kok ngadili sinden kok emosian kok. Sabar toh. Gudang asli, gudang sini. Gudang Ngawi Sekarang Nganjuk. pindah di guyangan saya. Nah. Mbak pindah ngen kula lho, warang 50-an sak jam kok. Loh, kok 50 aku 40 kok. Lah, malah luwih murah. Kulak kok kene kok. Ayo, apa bertiga janjiannya ini tadi? Sik ta, Mas? Apa? Kamu enggak nang guyangan? Loh, Sapa? Sana enggak ada. Kok bisa tuh? nek kapan nek apa, Mbak? Kopi no. Bakul kopi. Bakul kopi. Sudah gembira. Oh, soda gembira itu bawo mawon lho enak. Kopi utang bawo lah enak bawo. Aku no. Kang Budi, Mbak. Teng bawo. Emang aku tau rono wong omah. Aku. Tegene sinten lho. Ya lupa. Tak bilas lo misah. Wong asline yo mikire tok kowe. Ada dipikir teman-teman ya, Dek. Sampean sing sebagai generasi penerus. Generasi. Ya. Ini satu profesi sama sampean loh. Satu profesi. Nah, betul sebagai generasi guru. Oke, ditoto sing apik. Basa tata ama subasita. Aja kaya iki.
Iki kenging napa? Iki terlalu dewasa. Jadi sebagai penghibur ki yo ono isine tontonan apa to sing bisa dicontoh. Iki apa nek contone blas? Lah kae kok kok nek dicontoh. Lah iya. Oh dia dhewe ngicul. Kaya apik-apik. Tembang apa niki? Apa ini bertiga janji tadi? Apa? Ya, kalau langgam kelinci ucul. Oh, kelinci ucul. Ya, kalau lagu Puspitonolo. Puspitonolo saja biar ya temponya nggak jelek. Oke. Ya, oke, yuk. Monggo kanca-kanca pemusik. Ya. Digarap yang agak istimewa ya. Iya, yang agak-agak ekstrim. Iya. Sing garap sinten? Ya, Amasters yang ibot toh. Oh. Baru bersama Astagfirullah Indonesia. Terima kasih Pak Israt. Patawang bergoyang. Terima kasih. Matur nuwun. Kades Pak Iswantoro. Terima kasih Dek Sinta, Dek Yovika dan Mbak Denko. Mas Komet dan Mas Yon. Aku wanir aku. Kula kinten sampun sawetawis anggenipun paring lipur ingkang dakun ndonga napa dumateng pinanganan kalih. Nggih, masihan mangke ndongane napa? Iki didongake mawon mugi temanten kalih dados keluarga ingkang ayem tentrem, Amin, amin. ingkang sakinah mawaddah warahmah.